Aja lungguh sik. Andeg. Sirama tuwa saben bulan. Nek jenengan iki yogane terlalu kreatif. Kreatif. Oh. Iki wae tembange Banyuwangen, tapi lagu-lagune cara etat ning tembang sing diaturke pepeling wae kok dirimta para piyai Ki Agung. Muga-muga sakinah mawadah warahmah limang wektu mulane nek ning wayangan ana sing diarani Kalima Sada. Nggih. Kalima Sada iki nek cara darawan iki didhawake saka huruf arep kalimah syahadat. Coba iki mau lebar ini. Kalimat syahadat. Sing gawemu arep mau lho tembung. Lho, arep. Karena artikulasi harus cetok, karena anak itu bila guna berdengung di tengah. Mulanya lagu ini lagu Arab. Oke Mas Dulang. Kalimat syahadat. Diseling ya. Oke dengari. Nganggo dialek tun. Kira-kira umpomo minangkani lagu ini menunggu sampean MC. Oke. Undang penyanyi ini sih. Dangdut nopo Sampursari. Menunggu permintaan Mbah Jawul. Ini mbak menawa kok diparani mrene terus disangoni. Baik tentunya di malam hari ini masih bersama dangdutnya Indonesia yang saya kasih satu koleksi lagu yang baru ngehit. Menunggu atensi dari beliau. What is your name? Mana sama rendah suaranya? Dari Kalimantan Timur mana suaranya? Terakhir Sangaan mana suaranya bro? I love you Bul. Sinta menunggu untuk Anda semuanya. Iki awetane kok kaya wong nyiarake wong mati. Piye to? Sing apik nang baleni sing apik cedhok. Dangdut panggung dhuwur. Heeh, kira-kira kaya nyu apa ngono kae? Nyu sano kancane. Nyu kelapa. Satu koleksi lagu yang sudah lama tidak terdengar tapi masih kita nikmati malam ini. Don't it's working, fuck you boy, oke. Okay. Mangku purl, nanti saya puter ya, oke, okay, don't worry. Yuk, menunggu bersama Sinta dan Yuka. Laras. Malam hari ini. Epot, tepot. Menunggu, jreng. Sinta. Yuka Laras. Yuk, loh kodok. Untuk semuanya yuk, monggo mandi. Kaki di bawah, tangan di atas. Tetap oke. Okay. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji? Spesial buat Nur Sari aja ya. Terima kasih Pak Kapto semuanya saja. Pak Dun. Kedatanganmu ku tunggu lama. Telah lama ku menunggu. Goyang kembali Mas. BMC. Goyang tipis-tipis. Selalai goyang tipis-tipis. Selain dirimu kasih tiada yang lain lagi.
Menunggu ya mas, menunggu malam hari ini untuk anda dan semuanya. Ono ono ikone kaya speaker masjid. Ono econe mas. Playere luar biasa, ternyata kamu serba bisa. Nek kok trawang nasibe bakal kaya apa? Oh, iki bakale dadi wong sukses. Iki Mas yo cah balong yo tetep sinau terus ya. Cambalong berak sukses koyo Mas Drias ki asline lulusan Gendhok iku. Lho ora apa-apa. Lulusan Gendhok masa lalu kita tengok sebagai pelajaran ke depan untuk tujuan. Ah, bagus. Ngono lho. It's okay. Niki wau tese kanca-kanca monggo. Nggih. Iki yo akeh pamundutan kok Mas, yo pancen koncone yo akeh. Aja kuwatir iki mau kanca-kanca fans saking Mas Didi. Heeh, iya. Ibune mangku purel. Nggih, mangke pun aturaken mung saderengipun. Mereka ngaturi karmane para sepuh melih nggih. Nggih, digilir gumanti. Lah nggih, ya nom ya sing sepuh ben kabeh kumanan. Kabeh. Iki wau wonten pamundutan podhang kuning karo sisi deman. Wah, nika wau ugi saking kanca-kanca pandemen wayang ingkang ngajeng panggung. Nggih. Dhuwune sisi deman. Nggih, Pak Kamto. Oh, nggih. Nggih, Pak Kardo. Nggih. Benjang tanggal pira? 27 Juni. Dalane ya kene iki Mas, munggah mono meneh. Kuwi Tanjung Priku ati kuwi Mas Warji kula kandhani. Yo Mbak Sung jemeneng. Tutuk. Tejo Tirto Atmojo Noto Rawono. Yo ketorae. Iku guyu apa mboten? Guyu apa mengek umat. Dangu mboten pangke kali Mbak Sung. Lah nggih. Kabare pripun, Mas? Sae, terakhir ketemu dateng Samarinda nika kali kanca-kanca. Ngopo? Teng Samarinda nika gede pados rasa to, Mas. Pados rasa. Nggih, to kali kanca-kanca ngayuk Jakarta. Anjir. Sembah nuwun. Nika wonten pamundutan ngendikanipun Mak Cangik kang sampun paring warta sinar kadang-kadang podhang kuning sesi deman. Nggih. Pol penak sesi deman komplit bawane pun mandhapaken ngaten kula manut. Nggih. Dipun bawani. Nggih. Sesi deman monggo. Oh iki tindikane sesi deman. Kok ini mana kok rak capek gunung wimitani hande anggit sapa nek iso 100.000 tak sawer. Nah, anggitanipun sinten sesi deman menika? Gagal. Gagal. 300. Gagal. Durung kok. Alah aku dhewe agek golek-golek lan iso tenan rawirang aku. Ayo, Ki Haji Supron Suwondo. Kang Allah
Punten Mas Jula. Bendara terus kayu yon selendang kuning kang saking oke marang bendoro tiasuli istio pijer ngincangake alis ngincangake alis ke piye mas? Dolanan kode kaya mas Dirias ke lho. Oh mas Dirias ngono to? Oh lah nek karo kae karo kanca-kanca ning jaba ngene. Kosore lho bro, kosore. Apa iya mas? Kayak saking mripate lara kok. Kena lilin ta. Ya bareng ya. Terus terus no. Bongi masuk.
Idoman. Iki khususe karo kanca-kanca Waranggana nggih. Sesuk nek nembang-nembang ngene iki sing jinten kedah dipun emot-emot dinggih pakhormatan gawe lagu ki angelno kene dinggo dalan pangan awake dhewe. Wonten malih napa menika? Wah nek janjane pamundutan niku nggih kuat asa. Cocok. Nggih to. Coba kula waos. Wah iki mono ana sing ngersake Madiun Ngawi. Nggih. Terus ana sing ngersake Satu Rasa Cinta. Wow. Wah. Terus ana sing ngersake Tak Pernah. Wow. Mawar biru. Pak kula nyuwun gending kembang arawe. Pak Tris Lebak matur suwun. Oh, sing saka Lebak. Anu mancange terbanyak niki Madiun Ngawi versine cowok cewek. Oh nggih. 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 Yo. Rale sak pira, Mas? Dikancani Mbak Min mboten. Yani. Ya. Mbak Min karo Mbak Yani. Bar Madiun Ngawi terus kecewa. Oh iya. Anu FF AA Alamboh. Coba Mas, se, Mas. Se. Si, terus. Kok kaya kendekan ya? Oh iya. Yen aku kangen durna soalé kulino kira. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang muning dadaku Ibu kita Kartini. Iya Diani disapa fan-fannya. Hanje sugeng dalu kagem sedaya PPJS. Ah wonten Pak D Diaman, Pak Menir, Pak Benjon, Pak Baskoro, Banyugaron, Mas Mehmet. Yan, penyakit umat. Kenapa? Yani ini nyebutnya ngantin kaya api dudumi roti batet. BNC, Serelos, Kenang Felix, Oit. Malah hafal ya. Apa kuwi ra krasa tak batin saben. Seah ya, nyanyi malah kaya jadwalan ini. Ya ada padam baik kita ini mesra. Ayo. Aku gulai nada. Oh gulai nada. Nyanyi kan gulai wong-wong. Ra bakal hilang, wis pokoknya ngono ikulah Mas ya. Anu soalnya nek naboya aku elektron rontok dhuwur kulit nok kira soalnya Mas. Aku anggar jumlah ini masjid ayu. Ngopo? Emes. Ayo. Madiun Ngawi. Ayo monggo, sak ono nih pokoknya, ayo. Iki aku yo mung nggodho playere kok. Ning player iki profesional. Monggo, Mas. Janji. Pak Den. Iku arjen tak kalkulator mbok bener kabeh, Mas. Monggo kanca-kanca sing saka Mbucu, Pak Di Rustani, Banyugaron. Arjen kok ana tulisane pembagian barang. Pak Di Satrojo, Mas Baskoro. BMC Setia. Yo! Ayo, monggo. Madiun Ngawi masih bersama Yoga Laras. Tepo. Oh,
aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang, sawang fotomu neng dompetku. Yang aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus, elus fotomu neng HPku. Biasa. Nggih, mangke. Sakmenika ngaturi lagu sepisan meleh mangke Wang Sultan Gending Jawi. Kula tuturi Mak Sange, nggih, menika bolo-bolo kabeh kok nggih. Dulur kabeh yoga-yoga gen pas iso ngasuh sauntawi. Wonten menika pamrihanipun Pak Sastra Jog ingkang saking Jepara Kota. Napa menika? Ya kuwi lagune apa biasane? Kecewa. Oh, digarap ya. Wah, iku lagu-lagu tarling Jawa Barat kan. Heeh, nggih betul. Rada-rada Indramayu, Majalengka, Cirebon, Tegal, kayak kaya kue lagune. Lengkap pokoknya nggih. Iya. Kecewa kakak. Kecewa diaturke. Yuk, di nganu suluk isik. Oh iya. Wah, meletrek meletrek sithik. Lupai janji. Nang apa? Terima kasih Banyu Garon, BMC, Rumah Stuti. Asei masukkan do. Pak Didi Sastraja.
Mbak Jawul, Pak Kanto Saverane semuanya. BMC Pak Derustani. Pak Sauri.
Jumeneng Pak, joget bareng-bareng. Oke. Ayo Pak. Stres yang dari Lebak, monggo dinikmati. Jawul diaturi ngersake apa kira-kira? Apa Pak? Pokoke bengi iki lakone Mbah Jawul. Ha iya. Lakone Mbah Jawul. Suwi ra ketemu. Wis pantun cinta. Diatasi Mas Dolang pantun cinta. Ayo kono. Pak nyuwun gubuk asmara. Oh langsung kontak Pak nopo mleh gubuk hotel mawon go niki. Iya. Pantun cinta bar pantun cinta gubuk asmara. Oke. Iya. Oh, temen iki mawon. Oh, mamurung buntu Pak Perene. Oh, ngaten, sih. Kang Dul, Yani. Dalam. Ngarepmu iki wis dadi kernet bis umpamane ditarik. Heeh. Kadane iki mau abang-abange mau dining mengken tok lho, Mas. Anu bar iki diaturke nok, bar iki. Tak enteni sak metune niki pokoke. Ora metu-metu. Tak tokno. Monggo, pantun cinta. Duite, Pak. Masih bersama Yoga Laras. Hepot. Tak apalno cah nek menawa tejak. Hepot. Wis suwi ora iki. Faisal Junior. Pak Baskoro. Bolo-bolo bidau. Bolo-bolo kancilan. Faisal Junior. Banyak bunga. Solang Dunia Vision selalu sayang untuk Java Audio. Yo Mbak Jawol berdiri goyang bareng. Goyang tipis-tipis, Mbak. Joget bareng. Ayo Kang Dul. Mas Heris kerasa yang berjaya, berjuta gadis yang cantik, adiklah yang ku cinta. Andai ombak merayu, hatiku rasa malu. Bila jadi bambu, memang Mas Hacong, Mas Hacong Junior, gunung puncaknya Mas Baskoro, tertutup oleh salju, memang abangku ini dan yang selalu asyik. BMC, BMC.
10.000 cagerke besok kena kanggo buka kori ning swarga. Apa sih kori ning swarga iki ya ming telung perkara. Perkarane nyenengke wong liya ilmu kang manfaat sedekah jariah lan soleh solehah. Wah, termasuk sedekah jariah iki mau ya. Ya iki mau mergo nyeneng-nyenengke. Pak Kamto iki mau sing dikersake sadurunge kembang rawe gubuk asmara. Yes. Mbak Linda jumeneng. Ya gubuk asmara. Barke engko terus gending tayub ke sore durung ana, Mas. Oh, nggih. Iya. Mongko priayi Agung Jepara iki biasane kersane iki gending tayub. Tayub, tayub iki ditata ben guyub. Monggo Mbak Linda gubuk asmara dipun bawani nggih. Monggo ben tambah serada emat. Monggo Mbak Linda. Iki ngendikanipun pun bacut. Nggih. Iki adik kula nang Alek ngersake pria idaman. Oh, Rita Sudiarto. Banyu Garon satu rasa cinta. Banyu Garon satu rasa cinta. Ya engko diaturi kabeh. Wayangan iki pokoke ngantek pajar. Iki terus aku untuk weling Mas Julang. Tulung Mas Julang iki bisa nunggu karo keluarga Agung Kagungan Kersa sing lagi mangko sak kundure kombesan. Oh ngaten. Mangko baline esuk jam 8 lho. Mboten apa-apa nek menawi pengin jamaah. Gro Masuti, PPJS, BMC, pasukan Banyu Garam. Yo diabsen sik kabeh kabeh. Gembel Rawurus. Pak Didi Sastrojo. Pak Didi Sastrojo. Pak Dirustani, Pak Dibaskoro. Lagi komplit pokoknya rawuh sedaya matur nuwun. Yuk gubuk asmara digarap pelanggam luwih dhisik. Oh iya langsung wae. Buka saka kibot. Nggih spesial kagem ingkang kagungan Irfan Jati leres. Nggih. Nggih. Irfan Jati menika Mbah Jawul. Mbah Jawul. Ajeng ngersakaken gubuk asmara menika Pak Kamto. Pak Kamto nggih. Dijaluki pertanggungjawabkan perjawaban ya apa. Dijaluki pertanggungjawaban. Nggih muga-muga ketok ya priyayine tanggung jawab. Monggo pun ataraken gubuk asmara sinarangan yoga laras campur sari. Epot, epot. Epot, epot. Oke. Pak Kanto.
Yuk. Nginang karo ngilu. Yen lewat aku kelingan. Yuk. Oh yeah, oh. Tondo isi prawan. Yuk. Pak Kamto disucuke arep ngaturi. Ha. Anji. Heeh. Iki nok nganggo iki nok nganggo iki nok. Wajibe, wajibe. Pak Kanto nggih? Nggih. Aja. Sik Mas ben tutup dhisik. Iya, alon-alon. Alon-alon. Sing hobi nyawer dimohon agak kerep nggih.
Kimangke tulung bibaripun Gubuk Asmara disambung Blitar langsung metwe. Cocok. Yuk. Mas. Dalem. Niki Polsek setempat, nggih. Dadi khusus untuk yang hobi nyawer. Nggih. Dimohon perhatiannya nyawernya agak kerep, nggih. Mas Jolan. Nggih. Ini juga sedikit pengumuman dari Polsek. Napa niku? Monggo-monggo bapak-bapak, ibu-ibu. Heeh, monggo-monggo nyeket-nyeket mriki monggo, nyeket-nyeket. Kok ya iki bapake wis nyembadani sing ibu-ibu ben midangetke. Ya. Sik juragane Ria Jaya kok urung obah iki piye? Anu Ria Jaya nembe kudanan, Pak. Diatur Mbah Jawul. Ayo. Mbak Linda nyuwun pangapunten ter ngajengi jenengan Mbah Wangsal pripun? Sampun majipi napa dereng? Oh, sampun niku wau, sampun bae. Ngajengi jenengan iki lho. Mbah Wangsal iku dipungake, dipungake. Nggih. Dalem-dalem Mbah Jawul pripun? Mbah Sauri. Selendang sutra kuning. Oh, cacak-cacak. Lah nggih, kagem Bapak Pak Sauri, aduh, Pak DRS. Nah, iki kok bar iki metlekno no. Metlek. Sutra kuning kok terus Blitar ya. Oh iya. Yuk. Cadetan sajroning ati. Datan lur. So so ho ha. Masuk masuk. Sendang sutra kuning baringi kok sing kaya mi Blitar jaman Jepang nate kembang peta brontak setipi bersupriyati Blitar nyimpen layone sang noto penataran Blitar iben layane Bung Karno proklamatan lan presiden kang bisa ora moka Nuswantara Blitar dadi kembang lambe kembang lambe ora mokal akeh sing kandha nyatake yen tak dadi ora ngerti samangane bablas ndang sutra kuning kuning tanda mata ganti wene ake nali to berpisah kowe janji ora lale ake Sumerang ing kono kowe piye kabare yen eling kowe aku nyang
lagune mung sing tak puji papasira mu enggal bali Gubuk asmoro sampun, selendang sutra kuning sampun. Pas, alhamdulillah mak canggih Mbak Limbo. Jih, pripun? Kondurik pun, penjernih pun, bapak dala ibu. Jih, engkau kagungan kerso. Jih, kau kanti pinayuan widodo sampe kau sampun monten pidale malik. Alhamdulillah. Mriki no. Oh sampun matur nuwun bapak. Ah ki ditimbali mak cange kene sinau kene. Kok nek rono suwe-suwe malah kerene ra klamben kok malah wae ya. Ana wae lho ya. Heeh. Kok ya. Ki sore durung ana tayub no. Oh iya, kanggo selingan Mas Julang pin uga ngaso sawetara. Oh ngono. Ki mau sing saka Lebak bolo-bolo Lebak ngersake ya kuwi Kembang Arawe. Oh nggih. Keras pantes kanggo beksan golek. Oh iya coba kaya ngopo. Terus ana pamrutan Roro Jonggrang mangke Mbah Wangsal dipunaturaken. Oh iya kabeh pamrutan. Gending tayub ping pindho bar kuwi kolos campur sari nganti sak enteke solar. Monggo solari bar dicoki nganti sesuk bar beduk. Monggo Kembang Rawe dados. Monggo-monggo ingkang sampun nampi sampur. Kula aturi jengkar saking papan palenggan tumuju wonten sasana agung langen beksan. Ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi pados gandinganipun piyambak-piyambak. Padhe Baskara ingkang saking Bundu walik sampuripun Padhe Rustani ingkang saking Bucu. Oh iya. Yo. Tayub Mbah, Mbah Sauri monggo. Pak Dikanto. Kang Dul, yuk. Yo. Si Ro Lu. Ceritane. Ceritane wong seneng tunggal sakale. Wiwitane. Saya suwe banjur ngomong siro lu aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng katane wiwitane. Saya suwe de jos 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 banjur ngomong nggih nggih aku tresno kowe gembang menongo atiku digawe lara gembang melati. Kembang kecupu kembang mawar tresnaku katon buya mulo wong tresno Pak Diaman, tayub. Yo.
matur dumateng ingkang menggugati pepundhen kula panjenenganipun Bapa Suyono. Iya. Oh ya, oh. Ayo. Lo. Cerita te, kong sentan, tuan santan te. Wiwitan te, kong saya suwe. Banjur ngomong. Kau mau gending nopo cok, gending kembang rawi, kembang rawi polos, kembang rawi. Tetepangan kali kulo gih cok, sampun tepang nopo dereng. Tetepangan gih, nami kulo Prekso Gungri Neko Jalmo. Apa cok? Bahmo cengelmu ngono. Prekso Gungri Neko Jalmo, Prekso ki kayu. Gong ki gede, rine koki digawe jalmo kui menu. Menungso kok menuno. Mula aku digawe menungso, diri kok doyo menungso koyo ngene iki jangan ku kok. Gumbal. Ya Allah, golek ya kok gumbal. Mula golek ana intisari ning cerita. Sing elek podo dibuang, sing apik podo dibu. Buntel. Ya wis pancen ngono kuwi. Pisan meneh Roro Jonggrang. Ya. Roro Jonggrang. Ah, monggo pun aturaken. Yo. Monggo Mbak Bangsal. Nggih. Mbah Jawul kala-kala ki ngasta sampur. Juragan Ria Jaya ya melu berpartisipasi. Yo. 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 Rolu Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mok
kal ake kang nandang kasmara menandang no prajuritmu kalambaran mula kowe dadi wanita boyong Jonggrang barang iki kakak kudu ngrampung kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging prabu Tamarwaya aku duwe aji Bandung Pandawasa Rara jongkrang manutosun punut garwo Joko Bandung aku terbit lapor Esek ya lu apa kwe jongkrang? Mati sengu sabangi kututan Ayo Felix Alek ayo Panyuwunmu tak turu lelololo nonton wayang oh iya oh ya oh ah oh nonton wayang bengi iki gayeng tenan prasutresna padha ngibing jaluk gending cecok ketan sinenggak anuti rama yen sedaya tanpa ngibing nanging ora pareng yandhi mekal meko uga ora pareng enggal yen jaya yen digoyang goyang goyang kabeh nyawang digoyang goyang goyang iping pengen nyande goyang muser kabeh goyang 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 mikul kabeh nonton wayang dalun iki ayo gayeng dok lolo oh iya nonton wayang
goyang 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 ipe menyanyi di goyang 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 matur sembah nuwun kalih gending sampun kantonaken sak menika wangsul ten irama sing iramane para muda. Nggih, napa menika Mak Jange? Menika wau wonten pamundutan pria idaman kalih satu rasa cinta. Oke, nggih. Oh, satu rasa cinta sik. Oh iya. Kanggo kanca-kanca Banyugaron. Iya. Karo iki. Oh, monggo. Gawan saka titian dalem. Oh, titian ki tumpakan. Dalem ki dhewe. Monggo tumpakane dhewe. Monggo Mbak Santi ya. Aku malah tumpahan dhewe ya. Iki julang iki cara wedok lu mbiyen iki meteng perawan tenan. Wah, kula niki nek cara wedok nyanyoh, Pak. Wah, ya pancen kentir gatelan sisa. Nyanyoh seduluran. Nyanyoh prasasat ya awake dhewe nglipur. Ayo jemeneng. Satu rasa cinta dirangke dengan pria idaman. Idaman. Masih bersa iki aku ngetes karo Mas Julang. Masih bersama Yoga Laras campur sari epot-epot ya. Masih bersama Yoga Laras campur sari epot epot wis apal anggere ora dijak awas yo Faisal Junior masuk yo Dik Santi cinta kok Santi banyak galan merapat Pak Didi yang dari Purworejo Opas Haris kerasa bagaimana esok ku tak ingin menentang perasaan yang ku tahu ku sangat mencintai dirimu yang ku tahu semua berlalu jalani seperti bunga kan mekar walau kemarau melanda bunga kan mekar walau kemarau melanda Jaya masuk Faisal Junior kesucian hati satu rasa Heros Tani Banyu galon
sekali lagi untuk Mas Zainal Arifin juga istri tercinta. Dan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah yang warohmah. Selamat menempuh hidup yang baru. Bayu Bayu Telo. Semua. Faisal Junior requestnya kesucian hati. Habis ini dikasih. Iya, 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 iya. Pak Didi, Om Bas. Keluarga besar yang dari Mulya Harjo, terima kasih, selamat malam. Yeah.
Adi Satrojo. Julang, mangke jenengan dikeparengaken kondur nek wis setengah loro. Nggih, ora apa-apa, ora apa-apa. Niki pol subuh ya. Lho, mboten napa-napa kula melu malam jamaah. Nggih. Oh iya. Gandeng. Nggih. Pria idaman mengko sing nyanyi kudune sapa iki? Yani. Saiki kesunyian ati. Oh. Kesucian. Kesucian ati. Wala-wala-wala. Iya. Niki ora nek ora dicinta ngono wah ora pas. Iya. Di MC Nina sing apik ah. Saudara, baiklah saudara-saudara, Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda karena masih setia bersama Yoga Laras. Epot, epot, kesucian hati ada Sinta. Nyuloh kodok ayo. Sinta. Kang. Aja dipadakno iso ambi wong liya mergo isun sing sempurna aja dipetakno wala luar biasa. Tepuk tangan untuk curang. Harang ku mepiare dunyo. Wong para mumun kesucian ati. Masuk. Cinta untuk semuanya, yo. Yo. Yo kalaras. Epot. Faisal Junior, bolong-bolong lebak, rumah studi, Pak D. Baskoro, monggo Mbak Jamul, Bos Ria Jaya, anget, kok ngadem baik. Pasti aman, tetap aman. Yang di depan panggung semuanya terima kasih. Sujud menangisi
kerasukan goyangnya, hei. Apa iso sesujud nang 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 ngrawuh keluarga pisan. Lha niki keluarga Agung panjenengan Bapak Rianto kalian Ibu Nismati Nipswa. Ingkang sakit latah guyangan Bang Sri Jeporo. Iya iya. Eh Mbah Jawul kae lho. Iya mbah lho. Ayo nok bali. Oh, baleni, baleni. Bali nok apa kok mlebu rono neh. Julang, kelerosan menika keluarga Agung pisan saking telatah guyangan. Oh, guyangan mriki ta. Nggih. Menika keluarga Agung panjenenganipun Bapak Rianto kalian Ibu Niswatin Niswah. Lajeng rawuhipun. Nggih. Saking bebisanan mugi tansah rumaket. Amin. Iki mangku purun Mas Julang. Oh nggih. Mas Julang diuntel-untel bareng-bareng. Okay. Yani Dik Yani karo nang Dik Popi. Sum bareng-bareng. Ya Mbak Sum. Parke bersama bar iki kutus pria jaman. Oke. Okay. Yo. Masih bersama-sama. Yo, yo galeras, epot, epot. Matiin lampunya DJ. Yo, yo mangku purel. Pokoknya bruk-brukan guys. Yo, ayo Mbah Jawul, ojo nganti kendat. Maka. Karaokean demek pupus sampe munggah satu sewu mangku purel dudu penggawean luwe penting mikir masa depanmu yo karas aha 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 PPDS Romantuti Kemal Rawat Wewes lali omah
ra uli-ulian senenganmu dolan neng karaokean gandengi penyanyi ora cukup siji cekelanmu botol polamu kaya wong tolong. Hei mari kita bersama malam gandeng ini kita hebat bersama Yoka Laras kita berenang liang bersama wayang kulit malam ini bersama di kediaman Bapak Sujono. Enjoy, enjoy, enjoy. Hey, hey, goyangkan jos. Julang di tengah, julang di tengah. Ah, eh, ah, eh, ah, eh.
ini sing tinggal ning dhuwur. Wah, ameh kaya nanggap Adila. Ngeten Mas, gambeng iki kabeh winatesan dening wektu. Iki ngaturi sepisan meneh ya kuwi apa mau? Priyayi jaman. Kobar iki engko gek swandara sawetara. Yap. Engko diwajibke wancene gara-gara yen isih ana wektune Mas Julang tak aturi kundur ora apa-apa. Nggih, siap-siap. Yuk, priyayi jaman. Priyayi jaman bareng. Yo. Ultras ngeyek BMC Serelos. Yuhu. Pak Di. Oke, Mas. Pria idaman Yuka Laras Epo. Thank you.
Duk, piye damar mantung cinumpet semene dhisik. Ayo majulang kuaturi pamit rumiyin. Kanggo tembung sak tembung kanggo karmaning para pepunden utamanipun ingkang menggugati. Mangan kupat janure klopo mangkene para pribadi lan kanca enten ingkang kirang rena Linuberna Tirta Aksama. Rahayu rahayu mugi rawuhipun para lenggah kakung sanes putri pinayungan widodo mlikinipun ingkang kagungan kersa. Rezekine ora lokak ning malah kebak. Amin. Amin. Matur sembah nuwun Mas Julang. Sugeng kundur mugi tansah pinarungan karena harjan ngono. Menawa bengi iki sing kurang narem mengko tanggal 7 ketemu ning tlatah Banyumanis. Oh iya. Gondo mak diwalik pelok iya. Sang Pati Sigra Mranata bari nyawiji kumala